Aduh, yo ayo nek bolong. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lata kati nguni caritane andalira sang Prabu Sasrapawing mes mati aran patih suwu wanda lelabuhan nipun tan kinelung Triprakara guna kaya purun ingkang denan tapi nuhani Trahutana Melgegeg ugeg-ugeg sadulita mel Ndara Permadek Ndara Permadi rawuh teng Karang Kadempel Semar nyadong dawuh Ndara semanten ugi ingkang abdi pun Wolverine ngantil ndasmu lho ring bareng nyadong dawuh Ndara
Semanten ugi ingkang abdi pun anmen nyadong dawuh ndara. Ingkang abdi pun Bernard Ber nyadong dawuh ndara. Ingkang abdi pun Vemo nyadong dawuh. Kakang Semar, kula wonten timbalan. Aja kaget ndak perpekya ning Karang Kadempel. Jeneng-jeneng taluki. Kaget kok ora kena. Aja kaget ndak perpekya ning Karang Kadempel Kakang. Dos pundi Ndara? Yektine wektu dina iki aku ngupadi murcane Kakang Mas Bratasena ingkang sekawit njaluk pamit sowan ana ing Praja Negara Ngastina ingkang wigati ya kuwi njaluk bali wujude negara Ngastina. Ha nggih. Ya ajengipun nanging tekan wektu dina iki kok durung ana trontong-trontong selain pepadang durung ana pratandane Kakang Mas Bratasena bali saka negara Ngastina apa ya wis pancen kelakon mukti ana ing praja Gajah Uya Kakang. Yen to wis kelakon mukti apa ya pancen wis kelakon yen to Kakang Mas Bratasena lali karo kadang-kadang pendhu. Mula kang saka kuwi anane Pramadi sowan ana ngersane Kakang Nayantaka iki ora liya kejaba aku mung bakal nganti kelawan Kakang Semar saat majamu supayane ngetut pisak laku jantrane Pramadi goleki Kakang Mas Werkudara Kakang Semare koden prayetna samurires eka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyaning tengahing latar mileng lintang Bima sakti Gambuh mer. Ha iya. Nek kula niku mung kantun nderek kok Ndara. Waton sedaya niku enten tlonjonge, waton sedaya niku niate sae. Semanten ugi kula Ndara. Kula niki namung nderek kersane para bendara-bendara para Pandhawa. Jalaran kula menika ngrumaosi bilih kula kalih Bapak kalih Petruk kalih Bagong niki mung wong loro sak udon, telu sak ceritan ngono ya, Truk. Pramila monggo kula dherekaken. Ngupadi wonten pundi? Dunungipun ingkang Raka inggih menika Pandhara Bratasena. Ayo Kakang tak dherekake Kakang. Mulat mara sang bagus. Ayo
Gurnita kakiri kiri Orak bumi pakampita Sado lama ngambak udan derasawara ladal astungur sidam sekaring bawana langgeng sajak kae satya utusaning ngadil ora pangling Raden Permati Raden nuwun sewu ingkang abdi pun Citrasena ingkang mrepeki jengandika Raden Marekaten prayetna semurire seka bale titiani kantayani trisunya pur nama sasi hilar kilar semedyaning tengahing latar Ndara Permadi nuwun sewu piye Kakang Semar mesti panjenengan dereng mreksa kelawan kawontenan niku enten bangsane jim sing nyegat lakune kula kalih sampeyan iya Kakang Semar ndak sawang cat katon cat ora monggo yen ndak sawang iki wujuding pandhita buta ya pandhita raseksa Kakang nggih kula mboten mangling kok kalih wong niku sapa iki Kakang mang takoni mawon nek niku pun mboten asing kalih Semar nuwun sewu penemban kuwi sapa sartaning ngendi papan dunungmu nuwun sewu Raden teka jengandika Raden Permati sesembahanipun ingkang abdi kula wingking saking mertapan sumur gumuling wondene peparap kula pun Resi Anggara Parna inggih pun Jim Citrasena menawi Kiai Semar tartemtu sampun boten pangling kalaning ingkang abdi Parna iya wis suwe ra ketemu karo aku piye kabare ngalam kajiman nuwun sewu Raden mugi dados ning kawuningan mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun jengandika Raden Permati teka ingkang abdipun Citrasena merpeki kelawan jengandika Raden sayektosipun kula menika gadah wigatos Raden wigatine apa Begawan Anggara Parna monggo Raden Permati sumawana Kyai Semar saat pajaripun kula kanthi wonten ing pertapan sumur gumuling Kakang Semar nggih monggo ayo Citrasena ya Anggara Parna tak dherekake yo sajak ngemu wigati
lampahing rata tan mantara prapte rata sukuning argeram kang tuminggal Hiram kang tuminggal dendeng saengga praja Kakang Semar kula iki sejatine sapa teko aku lah kok dadi mung manut wae bangun miturut kalan ature pendhita iki niku undhagine Bathara Indra undhagine Iwang Pikulun Bathara Indra nggih kula pun kenal suwe kalih niku saiki kok awake mung koyor tok riyen kaya jenengan awake langsing gagah sispek ning sakniki kok glombior tok Kiai Semar sampun ora rasanan kelan kula ora Suparno ora Raden Permadi nuwun sewu mugi dados ning kawuningan bilih kula menika undhaginipun Iwang Pikulun Bathara Indra lan sejatosipun menawi jeng ngandika Raden Permadi madosi kelawan ingkang raka inggih pun Raden Bratasena wekdal sakmenika mapan wonten ing Wonomarta awit nedheng lampahi babat Wonomarta kinarya mukti sakadang jeng ngandika inggih menika pun para Pandhawa lan mugi dados ing kawuningan Wonomarta menika yasanipun Iwang Pikulun Bathara Indra ingkang dados nalindra wonten negaring Wonomarta inggih menika pun Prabu Yudhistira kaliyan kadangipun inggih menika pun Dandun Wacana Dananjaya kaliyan Tripala Damagranti pramila kula nuwun sewu Raden sekawit kula dipun timbali dening Iwang Pikulun Bathara Indra anggara parna negara kajiman ing Wonomarta wus titiwanci kababar kamanungsan wondene keng bakal nampa triman kanugrahan negara mau mboya ana liya ya mung titah kang cacahe tanpa beda kaya dene Abdi Ulun bangsaning Jim ingkang mapan ana ing Wonomarta satriya 5 cacahe kang ngaran Pandhawa sartane wenehna jaya kawijayan ya kuwi karingyaning bangsaning Jim pramila Raden panjenengan kula aturi
rawuh wonten ing mertapan sumur gumuling menika sejatosipun namung badhe kula caosi pusaka 3 cacahipun ingkang dados karingyanipun bangsaning Jim. Iya Penemban Anggara Parna ingkang sepisan inggih menika ingkang winastan lisah Jayeng Katon angka kalih Oyot Bayura lajeng ingkang angka 3 kengaran Watu Timburu ingkang sepisan ingkang aran lisah Jayeng Katon menika menawi dipun sapaken wonten ing netra saged sumurup dumateng bangsaning Jim. Oyot Bayura menika menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi daya. Wondene Watu Timburu menika menawi dipun sawantaken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Ketiga pusaka menika mugi saged jengandika tampi mugi saged dados sarana anggen jengandika ngrencangi kadang jengandika inggih menika pun Raden Bratasena supados enggal rampit enggal gangsar tuwin lancar anggenipun babat Wanamarta lajeng samangke nampi bebingah saking Nyewang Pikulun Bathara Indra wujud negari Kajiman menika kala wau Raden. Iya, yen mangkono Penemban, aku mung sumedya nampa kelanmu kang bakal mbok maringake Anggara Parna gage. Wenehna wujude pusaka 3 kuwi mau. Monggo Raden Permadi kula aturi nampi Raden. Matur nuwun Anggara Parna. Dawuh Ndara prayogane bab perkara iki luwih dhisik ndak kanthi matur ana ngersane Kanjeng Ibu Kunthi. Engko nyuwun pangestu babat Wanamarta kalih Kang Raka. Ayo Kakang. Babu Kunthi kanggo kakangku Mbah Permati pinten tangsen kok malah dadi kaya ngene kanene Bratasena. Wah iki dayane ngopo awakku ora bisa diobahke kaya ta dene wong kang lumpuh. Wah
Kondi babu tulungono aku. Bet Raden. Mangkahangku sesumbar mawa lindro bumi gonjing. Tobat aku ki wong wedok piye? Kok ya ora ngerti karo Sasmita. Mung tak tinggal jagongan. Wah, iki suarane sapa wong wedok? Tobat. Menika Raden Bratasena. Iya. Ngerti karo aku. Tepang kemawon Raden, Tobat nuwun sewu. Panjenengan menika piyai kondang. Panjenengan menika piyai ingkang limpat jagat menika sampun prasasat kebrabagan kumandhangipun asmanipun Raden Bratasena. Yo. Wah, kowe sapa? Kula pun Arimbi. Arimbi inggih. Bisa nulungi karo aku apa ora? Tobat. Saged kula najanta kula mriku tiyang putri kula saged mitulungi dumateng sing ngandika Raden. Yo. Nanging kula nuwun sewu. Piye? Kula mriku nggih pepanggih rupa menawi kula dipun suwuni supados mitulungi dumateng sing ngandika. Yo. Kowe njalu apa? Rupane apa? Menawi samangke sampun kasil anggen kula angmari sing ngandika. Saking wujudipun tampang Jala Sutra. Saking bangsaning kajiman mriku kula suwun supados kula dipun pundhut garwa Raden. Wah. Masalahe raimu ra ketok. Dadi aku ora ngerti kowe kaya ngopo. Tobat. Ana tresna kaya gagas rupa barang lho. Tresna mriku garanipun namung ati kaliyan ati. Ya wis cerewet Kotarabi. Wah, luar ana aku. Inggih. Nalika semanten melenging cipta Sang Dewi Arimbi maminta wonten ngarsaning Jawata supados bebaya ingkang anemahi Sang Raden Bratasena saged tuwal biar sanalika kailaning jagat gaweaning para dewa tampang Kyai Jala Sutra ingkang ambanda raganing Sang Bratasena satemah wal sirna satemah saged njumangkaken suku membiyaken asta Sang Bratasena. Nalika semanten kagiyating nggale Sang Wijasena nyumurupi pasuryanipun Sang Arimbi melajar tebih. Sewu Raden Bratasena teka mlajar kados ngaten Tobat kula uyah Raden.
wanudya yutama ngambar arum sang kusuma Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Permadi pun Ibu tampa. Ora liwat pangestunipun Ibu wae tampanana. Notno ninggih sampun sanget anggen kawula pundi Kakang Semar. Ha iku lho Gusti Ayu. Piye nggone Permadi ngupadi kelawan Bratasena. Ha niki. Ampun cerita mawon, monggo cerita mawon. Kakang Semar pripun? Kowe wae sing cerita Kakang. Sedaya makake wong geram. Sekawit ngaten. Ndara niki wau pinanggih kalian Jim Citrasena inggih begawan sapa mau Pedro begawan sapa ya mau mir kowe kancane lawas kok lali to begawan Roni begawan Anggara Parna Ndara dipun paringi wujuding pusaka 3 menika keringkainipun bangsaning Jim awit ternyata jebulane ya Ndara Bratasena menika mbabat Wanamarta awit dawuhe Bathara Indra negara Wanamarta niku negara kajiman sing mustiti wayaning mangsa kala wis nekani badhe kababar dados kamanungsan Ndara Ridho mawur manyawura purahan pengarane ngajurit kong maguru kongso dereng ngantos maripun sami mbal wacana prajaripun Sang Raden Bratasena wah nek demit Kumrega tambyuring mare kumala pengdirta sumunduling is Gong ora ngawur to Gong wis ngantuk ya aku Truk wah ya ini kok ngantuk urung sontek padange sontek yane ngeses malah merem to Gong urung rampung le men ameng buku asmara ndana ya gampang. Kok tak luroro ndongmu kuwi ora. Malulu kok luroro. Piye? Anu apa piye? Bubaran apa piye? Aja Kong. Plong cerat. Wah, kundi babu. Bratasena urung disusul dening kadangmu Permadi wis praptana ing kene. Yayi Bratasena mlayu-mlayu eneng apa? Wah, eneng memedi. Memedi apa? Awan-awan kok ana demit. Eneng wae. Wah. Gelem ora gelem aja ngasih aku dioyak-oyak. Paling hipotermia cah nika. Kuwi apa Petro? Biasa to, Wanamarta kan akeh gununge. Iya. Nek wong munggah gunung niku nek kademen hipotermia terus halusinasi ngoten niku biasane ngoten niku. Pun kula neng-nengane pun. Ndara. Oh. Jenengan niku ming kademen. Lah. Wah, wong Bagas waras diarani kademen. Mboten pun kula damelke teh. Rasa. Kula kula jak nyate. Rasa. Nggih pun niki kula daring nggih. Apa? Niki lho. Segondhok. Wah, untalen nggih.
Anu damel teh pripun? Rasa. Pun kula tak damel nggih. Wah, kowe mung arep gawe dadak takon karo aku. Lah kula niku kesel tenane. Ngetutke Ndara Permadi ora enek hasile apa-apa manduk jajan blas ini kon. Muni piye cangkemmu? Anu mboten kok. Salah sapa ya ora sangu. Salah sapa? Wong wigati ora ngrembug jajan. Malah pun nggih teng seturan ki. Arep ngopo? Pun wis kancanging carita. Sang Raden Bratasena ajrih keweden. Aweden bujung dening Sang Dewi Arimbi. Cipta regane Sang Dewi Arimbi. Batu Raden. Permara remenguswa ngambreng kadhe karananing kaswase yaning marga amalatku walah jebulna iki sing marake anakku lanang keweden nuwun sewu Sang Dewi Kunding kang mapan wonten mriku kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Sira kuwi sapa? Mbok pilih Suti mestani dhateng jasatipun ing abdi kula menika pun Arimbi. Arimbi inggih gawe keweden anakku lanang Bratasena. Mbok tak jaluk aja nguyak-uyak karo anakku lanang. Nuwun sewu lho Sang Dewi. Kula menika nguyak-uyak menika mboten ateges mboten wonten dasaripun menika mboten. Dasare apa? Dasaripun kula menika sampun dipun semayani kaliyan Raden Bratasena wonten telenging wana marta. Piyambakipun menika dipun banda kaliyan bangsaning Jip. Tumuli nyuwun senjata pitulungan ing abdi pun Arimbi. Kula sagah mitulungi dumateng Raden Bratasena nanging syaratipun menawi sampun Raden Bratasena wal saking bebandanipun kula dipun pundhut garwa kaliyan pun Raden Bratasena. Nanging kuciwaning manahipun ingkang abdi pun Arimbi Sang Dewi. Sareng Raden Bratasena kula wali. Malah saja Raden Wijasena nglincati dumateng janjinipun Sang Dewi. Arimbi wonten dawuh. Apa pancen nggonmu tresna kelawan anakku Bratasena lahir batin, lahir batos. Sepira gedhene katresnanmu. Menawi Raden Bratasena menika nandhang lelara kula ugi badhe ngraosaken lelaranipun. Menawi Raden Bratasena ugi Raden Bratasena tumekaning sirna, tumekaning mati kula ugi badhe pados dahaning sirna. Sebaya mati, sebaya mukti Sang Dewi. Ayo tenan kuwi Arimbi. Mandi ucape Sang Dewi Kundi. Bagong timbali. Petro. Wonten dawuh. Mrene ya Petro. Nggih. Pripun Gus Ayu? Bendaramu aturana mrene. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wih. Pintenan niki? Niki pintenan niki? Pintenan jenggolmu melocot. Wis Bratasena kok. Nggih. Wow. Ya, dagangan anyar.
Iya senane ora. Den, Oh, timbali kang ibu. waga. Wewene nyusul rene. Mboten Mang Sawang to. Isih ana Petro. Wah. Wah, ora ngono to gah aku. Awak dintrok-entrok ngono. Senengane kok ora. Isih ana. Isih ana Petro. Isih ana Petro. Mbon. Kok terus ngremeti ora. Wah, aku le wedi untune iki le nyerengenge. Nek nyokot apa ora mendah. Samaring apa to? Timbali kang ibu. Gah, Oh, dosa gedhe. Timbali kang ibu ora manut dosa gedhe mlebu neraka. ben. Wah, mentas. Kok ya iso semaya wae to. Mboten kersa niku, Den, kon rene ora rene pecah sira. Nggih. Ah, kok resiko anu mang mriko to, Den? Gah, Alamak monggo to, ayo to. gah. Wah, kandhani ngayal. Nek jenengan mboten kersa mriko, mengke pecah kula sirah. Siramu pecah. Nggih. Wah, ben. Kelangan batur kowe ora ndadekake perkara. Duh. Engko to? Ma. Enggak. Ma. Petro, coitan. Wah. Wah, loro Petro, loro. Ah, makane manut. Iya, senengane kok kaya ngono lho ora. Wah, ngose. Mah nendi? Wah. Ini ku tempolong tinggi ada, panganan ku ada rengginang kok barang. Ben. Duyuwi lho senane ora. Oh. Wong kok nakale raja macam. Ngopo arep ndelok? Mboten. Ah, gedhe kan kula senane ora. Yo, Waduh. Weh. Niku enten tatune dicokot napa niku? macan. Wah, elok tenan. Pun kok mriko kok? Yo. Mriko kok? Yo. Alah, mboten disyarat mboten gelem. Wah, Petro, coitan Petro. Wah, coitan Petro. Pun enggak. Udus. Ora kena. Kundi tuku ngopo? Arimbi tresna karo kowe tampanen tresnane. Gah. Nyerengenge bentuke aku gak romo. Jajal noleo sik. Ma. Noleo sik sawangen arimbi. Moh ya moh. Wah. Nek emoh ben dipek Petruk, ya Petruk. Nggih, bener, nggih. Nek emoh kula pek. Nah, ben ku kanca. Sing enten ngomah. Ben. Ora ngurus aku. Tenan lho kula pek lho. Yo. Mboten getun nek kula pek. Ora. Wah. Ganggu wektune Bratasena. Ganggu ngarep babat. Ben Petro. Nggih kula pek. Yo. Niki mboten turu. Niki mau ngeningke. Soy. Kuwi Arimbi. Arimbi tenan. Iya. Wah. Kok terus banyak
nyai lho orang kaya ngoten nika. Pun nggih. Teng wana Martandara Petruk tak dherekke. Wah. Den prayekna semurire seka balik pripun? Wah. Pripun? Pripun? Wah piye-piye? Wonomarta Isra. Kok terus kaya ngono lho. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Mas Trama sidam sikaring bawana langgeng Prabu Yudhistira iya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Non inggih sampun sanget anggen kawula mundi. Aja kaget ulun ingkang praptana ngarsa kita Prabu Yudhistira. Inggih. Yektine panjenengan ulun mung bakal njarwani sartane mung bakal maring dawuh ingkang prayitna sartane ingkang luwih wigati prayoga jeneng kita meningake cipta nglermake rasa merga mboya suwe meneh bakal ana wahyaning mangsa kala jeneng kita bakal kepethuk kelawan kasuwargan kita sak kadang 5 jangkep cacahe ora kecaba kasuwargan kita sak kadang ya kuwi satriya ingkang cacahe tanpa beda kaya ta dene jeneng kita sak kadang ya ingkang aran Pandhawa. Mula kang saka kuwi ulun njaluk kanthi banget kelawan jeneng kita supayane meningake cipta melenging rasa menepake ati kita dimen makmur sartane minulya kasuwargan kita
Wis ngono wae ulun kundur makayangan Yudhistira. Matur sembah nuwun Pukulun. Sinuwun menawi kula saweng paduka njeng sinuwun menika cat katon cat mboten menapa paduka menika nalindraning jim nuwun sewu sinuwun menapa menika menapa jengandika ingkang ngaran Pandhawa gangsal inggih kula sakadang Pandhawa menika kadang kula pun pramadi menika Bratasena kalian pinten tuwin tangsen. Menawi ngaten Raden sampun tetela dawuhipun Iwang Pikulun Bathara Indra bilih jengandika sedaya ingkang dados kasuwarganipun ingkang abdipun Yudhistira. Liripun kados pundi? Negari ing Monomarta sampun kababar dados negari kamanungsan. Sakmangke jengandika Raden ingkang badhe nglenggahi negari Wonomarta menika kinarya mukti sakadang Pandhawa Raden. Waduh matur sembah nuwun sanget sinuwun. Pancawa tata kati wisaya indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warahayang Pancabayu wisikan ing ladal Bratasena kowe aja enak kepenak kowe ngukup adikku Arimbi
Arimba kakangne sing bela pati marat. Woi! Wah! Piye kae mang mendhet tunggake ngaren iki kok. Yo. Nalika semanten lena pangendhaning Sang Prabu Arimba wekasan sinabet mawi tunggake ngarendring Sang Bratasirna sirna margalayu Sang Arimba wau. Wah! Kang layun denya ilang memanis wadanira layoku malkucam arahnya maradane Kakang Arimba ora nyono babar pisan yen to kaya mangkene lelakonmu Kakang. Ndara Arimbi mboten sah ditangisi. Nuwun sewu, nek panjenengan mresa sedane ingkang ngraka niku kangge syarat srana cara-carane pitukon supayanipun antawisipun negari Pringgandani kalian wana marta mriku saged tentrem mboten wonten regejekan mboten wonten memungsuhan Ndara. Iya Kakang. Nika Kurawa dirampungi. Yo.
Wong kang kaya kowe ora pantes nampa kanugrahan Wanamarta. Wah, Meri. Madange jagat tumungo-mungo paneng sapuncahing wukir marbabang sumirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung matur nuwun pun lulus jujur semulur nggen sing ngandika babat Wanamarta Ndara ya Semar kabeh iki ndak kira yen to tanpa saka donga panyengguyungane Semar sana-anake ora bakal bisa kelakon napa kabeh niki iso kelakon merga usahane panjenengan Ndara kaya ngono ha nggih wah yo ngaturke panuwun sepira gedene lupute Bratasena sing gedhe pangarupamu mboten napa-napa wong tuwa dirupak-rupake mboten napa-napa yo Semar nggih malah kula sing nyuwun pangapunten kathah lepan atur kula diagung mangaksami pungkasane ngatur Suradira jayaning Kangrat
suh brasra ulah tekaping Darmastuti sekalian nyuwun pamit matur sembah nuwun. Mugi-mugi samengken kula sak rombongan warga ing Laladan Nala gaten mriki tansah pinayungan rahayu wilujeng niring sambi kula durga mendhak kala sirna tinebena saking Rubedandara. Ya Semar nggih. Wis ana panutupe ngatur slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing nonton tanggapan slameta sak kabeh kabehane. Ya. Amin, Mir.